Dulu ini di sini nggak bisa ya, kasih aku dulu butuh duit kasih dia ngomong sana. Oh, Saya kira berbulan ke sampai kayak itu bakal bisa. itu bapak aku dewe. Ya sudah berbulan dewi tapi Lah, iya, bukan makanya. sama catai. Di bapak teman ini. Nggak usah wes. Lain kontrol ya, itu soal kalau mandi mandi ya, di tarik masjid, orang tarik lalu, naik ngopi, waktu itu sambatan Pak Ali ya sambat terus aku wis, sepuluh diselangi, yes, dalam kondisi yes, baru buat selangi yang dipakai, namanya tarik, bawang bukaan. Rumah baru buka pakai selang Iku hukum tele boy. Serusak kabeh kudu. Yo ora ana grek. Mana? Dek. Dek. Kita ngombe kok, Dek. Oh iya sih. Ale Suwe Dek. Kopi ini teh wes. Oh iya wis. Ah, Assalamualaikum Pak Le. Pak Le, Assalamualaikum. siapa yuk? Waalaikumsalam. Oh, nanti. Mau betul? Oh, Ono apa? Lalu ini. iya Pak Le, iki aku butuh duit. Kayak apa? Aku selama nopo. Kayak apa duit? Kayak misalnya bujuku. Iya bojoku. Piro? Ya, gimana aku saya enggak Tak usah nyelang. Dulur dhewe, dulur bojone bisa. Menang. Iya tak kei gowo-gowo sak apa. Iya. Ya, ntar kene ya. Iya, iya. Ya. Ada apa Pak? Duitku mau dikit ndi? Iku duit dari nyile. Santen bojone kok. Dulu ini di sini nggak bisa ya, kasih aku dulu butuh duit kasih dia ngomong sana. Lah terus aku saken aja iki. Sing nyile kuwi kan bojone lho. Cuma lo mesti itu dulu sampai mesti sampai sini. Lah terus apa iki? Kami bisa lupa Pak. Aku dulu butuh duit. Sepurane duit udah ono ternyata. Nah ono sepurane yo. Sini yo kepengin aku nyiliki. Nah nyiliki malah tak kei wong genah dulur dhewe. Sepurane saiki gak ono. Iya, soalnya iya. Sepurane yo. Iya, enggak apa-apa, iya. Rencana yo nyiliki mau. Ya. Iya. Ya wis sepurane ya. Yes, tak boleh wis aku. Heeh. Yes, kurangnya apa rek? Iya. Monggo. Iya. Menara. Jun. Kamu nih. Iya. Kenapa kamu? Kayak lemes ini. Ini, kira kok ini. Masalah kan? Iya iki. Anu butuh kuat. Kenapa? Adem panas nang lar tangi. Suwe ta? Ya oleh seminggu iki wisan, tapi tak peksano enggak ono duwe aku ku mau nenggone Pak Le. Enggak ono, aku nyelang duwe mau. Tapi tak peksano. Aku paling musim soge ta. Yo Mas yang di sebelahku niku. Percuma kamu nyelang palikmu. Mungkin palikmu loma, tapi bujune ku angel setauku. Ya, Kamu butuh piro sih awakmu iki? yo 500.000, tak peksano iku. Aku kok ono di 500. Bisa selami, gampang selami dulu. Mau aku ya. Bener ta? Ora dia tak nyeto. Ora itu memang biasane kanca-kanca. Ya iku aku iku yo ngrumati bojoku aku. Yo malah iso teko acara-acara ngono iku.
Ada tinggal orang. Iya. Pantesan aku nggak tahu tawamu. Temenan lagi doang nih. Ya wis langan sing penting bojomu nah aku nang itu kumpulan kanca-kanca meneh wis ya. Temenan lagi. Yo. Kita goyo. Wis kok lah aku dhewe rezeki tak balik ngono sampean yo. Iya. Oh, apa loro kan, Mbak? Won wis ngono. Won. Tak goyo ta? Yo lagi kurang aja. Ya wis. Iki mesti rek. Aku emang yo alhamdulillah ketemu sampean ya. Yo kok sering-sering jatuh di kanca-kanca lah. Iya. Ya wis aku matur suwun yo. Pokoke engko lho ana rezeki tak balani sampean yo. Matur suwun Mas. Iya. Ya. Oh, ibu soba santai, kalau dhewe to. Iya. Matur suwun sampean. Salah satu mereka membutuhkan. Ya salah ngomong. Yo suara terus yo. Sakno ya. Sakno kanca siji. Pantesan lah kau kumpul. Ternyata begini loro ta. Nggih, nggih penting kula iringi nggih. Anu damelan bar tukang ku nggih. Nggih pun. Nggih kula tak ngomong teng bapake. Nggih. Pak. Anu ibu gimana? Katanya nyari duit, katanya kayak bayar tukangnya itu loh. Kayak mana Pak? Wis gawe duwe iku wis, tak cilik kayak no. Wong kok sampe nyuwun aku bisa. Wis kayak ngono wis. Ya. Iya. Wis gawe duwe iku ya. Iya, Mas. Bismillah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Monggo. Monggo, Pak. Monggo. Boten perlu napa, Pak? Ini le, bapak kan wayahe nggarap kosan. Nggih. Sementara bapak iki kaono bondone. Oh, nggih. Eman-eman sawahe medhak pirang-pirang wulan. Banjur iko iso ngarap, kumpul iso saiki. Bapak ini ya perlu kate utang duit. Pun utang, Pak. Kula paringi mawon. Untuk yang sepam. Awakmu kan wis urip dhewe nah. Ini tetep kan dugane ya, Pak. Meskipun diparingi mboten napa sih. Ya bapak utang ae, enak utang ae. Pun mboten mau kula paringi mon, Pak. Iya. Paling yo 2.000. Oh, nggih. Aku wis fokus kae garap sawah. Dengan tau sih denger nggih. Kula pundhut yatrane. Nah, ya wis. Katanya apa? Duwe ku dikene ngendi? Duwe sing wingi lho. Tak singgano, mari kanu, kan itu Ndi ini. iki? Tak singgano kayak apa sih? Bapak lho butuh kate gawe manusawan. Nah, Bang sawah lho. Nggak usah, kan kayak apa duitku, tak simpen. Ane diopo? Saya kilo, bulan ke sampai kayak ini, bapak bisa. Iku kok bapakku dhewe. Iya, suara apa bebekan dewi, tapi Lah, iya, gimana makanya. sama catai? Kok temen iki? Nggak usah, wis. Minta tak kei ta Nggak bapak. usah, pokoknya. Wingi lho, Junaidi rene. Kari kei apa-apa, iki bapakku dhewe sing rene. Butuh. Ya, karena bulan ada kayak ini, sih kayak ini, San. Wis ngene ae, kok ngene wis, lek tak kandhani. Lek bojo langsung ate. Wong tuh kok gak ono iku bapakku iku, saking besok dia bapakku. Nggak usah, wis. Nggak usah. Kok kuwi sampe kok tak dukung kenapa wis? Nggak usah, nggak. Bapak bapak kok Nggak usah. wis ta dalam melo. Istilah kayak apa itu? Nggak usah, ini ngotak. Bisa ngotak. Sampai ini ada nih. Wis ta, meneng wae. Loh, di bapak iki. Kok wis mulai? Waduh. Tak coba sih. Pak. Mungkin, Pak. Pak. Bapak. Nang dia ini arek belas inden di pasar arek. Oh Junaidi. Tak beleki sampe lho kene ta? Iya. Oh iya iya. Nyangkut ngenteni kanca-kanca iki. Apa kabar iki? Alhamdulillah Mas, ini sampe selangi iki tak balik sama bojoku. Yo ini. Ayo kabari nyanyi sehat ta? Waras ta?
Ya alhamdulillah lagi Mas mari tak periksa nang dokter lah pinggir kali iku anu iki ono oleh jadi wong-wong ku anu aku dudu ning kono. Oh ditersai kudin iki ta. Oh ini apa? Apa sih? Dokter Mira anu lho ini. Oh, kok Mira Santika itu ta? Ya. Mungkin rata-rata nang kono adalah rupane ya akeh sing dudu ya. Tapi alhamdulillah Mas kan selangi ini ya itu aku duwe rezeki aku dadi tak nyaur sampean ya. Ini tenan ta om kono iki. Ya iki wis aku mau terus nemen wis iki aku sampean. Oh ya wis. Tak terima ya. Ya. Penting nyai waras ngono nang aktif mana rek nang kegiatan. Ya, siap. Ada ana waktu luang ayo cari-cari kerja-kerja yang antara sibuk. Oke, ya siap. Pak. Ini Pak. Ono apa to Mas? Kok Mbak Den iki kok ndubur-ndubur ambek Pak Lek lho. Mati, iya iku lho. Burung pamitan. Ono apa nak? Boten iki ya tone. Itu mboten iki. Masih butuh wau. Yo butuh tapi kan gawe wis sampe keluarga. Oh, mboten sampun wonten kok, Mas. Wonten. Kan gawe nak ya keluarga. Nggih, wis enak di keluarga kok kan gawe. Mboten iki kan yo beberapa bulan gimana. Iya. Parana iki. Parana. Parana masih. Parana masih belum iki. Kau apa nak cari dari keluarga. Waalaikumsalam. Barang ini. Oh, gimana? Ale, tak terus kok belum berembang kalau apa ya? Kemana tak kau main balik ini? Balik ini yo. Jangan lupa. Oh, gini. Monggo Bang, anu, kali balik ngomong aman untuk mereka mau bentar kali antar. Enggak begini, Mas. Alhamdulillah. Bisa apa ini? Ini rencang anu Mbak, rencang pulau. Nah ini jawabannya baik jenis tidak jawabannya. Iya deh. Malah itu lebih. Ini Mbak ini lah sambil nambah. Terus ini mau rame-rame yang termoko. Sakit. Ini duit dari markawah. Tahu kok tak. Mana kok wis nggak ono. Ini nggak bisa kepungan gini. Iki dhewe tak gono ta. Masalahe terus enten opo nih? Oh ngene lho, Le. Pancen kabeh itu kan wis padha rumah tangga. Ya, wong rumah tangga iki yo duwe garis nasib dhewe. Tapi yo nek kepengin ngrepoti nang anak. Tapi yo krono jene butuh. Dadi kate tangga yo kabeh nang anak yo tetep utang. Ono rupane ono opo Mas? Boten saking kaya mau niku nek saking ngono. Kan iki mboten trono. Mboten Mbak. Punya Pak Li. Kalau ini kula niku jenenge sambatan damel misaken bojo kula niku mboten diparingi Mbak. Ngeten mawon Mbak, niki wonten arta wis kula paringi mawon panjenengan Mbak. Nah, gitu. Oh iya lek ngono suwun le ya. Wis kita pamit wis nak ya. Mboten nggih, mboten anu Mbak, niku kula paringi mboten anu. Nggih, mboten mawon nggih Mbak, nggih Mbak. Ayo enak. Ayo, kabeh yo. Waalaikumsalam. Wis aku tak balik pisan ya. Adik pamit ta balik. Iya, nggih. Waalaikumsalam. Iya, Mas. Sopo senak kenal karo Pak Lukman. Iya, wong sak kampung ini kenal kabeh karo Pak Lukman. Kalau paling sugih sak kampung iki, Mas. Iya. Tapi yang ngono Pak Lukman itu bujine kurang tepat. Oh, iya tepat jelas e. Tak ngono wong kabeh ngomong itu jarine kurang Jawa lho wong Jawa. Ini iki mau awakmu kowe sing dhewe menyerang terus mau apa iki menyerang dhewe kok ngono. Iya. Nek iso Jun. Ya mau kaya ngono dibikin bener. Lah bujuku nang ngono Mas. Lho walaupun ndak kaya ngono kadang-kadang posisi ya tetep kok. Heeh. Wis kok ngono iki. Ya iku bojone Pak Lek, nak Pak Blas wis.